ya Nduk, sesuk bengi melu neng nggon Kajang Bungur Sukomo. Salam budaya. Akhir-akhir ini banyak sekali bermunculan sinden cilik berbakat. Salah satu di antaranya adalah Kimura. Sinden cilik asal Kediri ini mempunyai banyak kelebihan yang tidak dimiliki sinden cilik lainnya. Selain suaranya yang memang betul-betul dahsyat, ia sangat luwes dalam jogetan dan lucu dalam setiap penampilannya. Saat pentas bersama Dalang Ki Anom Dwijo Kangko, ia membuktikan dirinya bahwa ia layak menjadi sinden kondang di masa mendatang. Baiklah, untuk lebih lengkapnya, marilah kita saksikan sinden cilik Kimura bersama Dalang Ki Anom Dwijo Kangko. Selamat menyaksikan. Ya, Nduk Kimura ayo disik Nduk. Ya, ya. Mak Bang Pak yuk. Kimura dari Kediri. Ya. Sugeng dalu, selamat malam Cahayu. Nggih, sugeng dalu Pak Dalang. Nggih. Wis sehat, Nduk? Nggih, rada nggih. Oh, rada. Nggih. Rada sehat kunang. Nggih, jan. Iki bengi sowan ana ing Kajang Bungur Sukomoro. Nggih. Wis tau rene urung? Mboten ngertos. Mboten ngertos. Oh, ngono. Don piyayi sak ngono gawe pengen mirsani sampeyan lho. Nggih. Ngopo kuwi lek macak ngopo kok dadak diseseti? Kurang. Oh buntute ucul, ketek apa ya buntute ucul? taline ya. Nggih. Remen nggih, Dok, Cahayu? Nggih. Nah, iki mau biayi kene pengen ngrungokne suaramu lan trajangmu lan kepinteranmu. Nggih. Nggih, niki dalam rangka napa sampeyan ngerti mboten? Napa nggih? Nah, bersih dusun. Nggih, bersih dusun. Ngerti artine bersih dusun niku napa ngerti ora? Mboten. Nah, bersih dusun niku ngresiki dusun, syukuran nyuwun marang kurbaning Gusti Allah Subhanahu wa taala, warga mriki urunan nggo nanggap mayang kanggo srana tandha syukure nang kurbaning Gusti Allah. Nggih. Paham nggih? Setiap tahun lho kene wayangan. Siap. Pak Kangko wis ping 4 lho. Siap. Heeh, sampean ping piro ya? Satu kali ini ya. Nggih. Muga-muga tahun ngarep ditanggap neh ya. Nggih, amin. Amin. Ditungakne masyarakat mriki sedaya. Ditungakne. Nggih, kula tak salam riyen nggih. Salam nggih, saya ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Nah, terus Kula wis lengkap lho kok panggah iri ya. panggah lirik. Nggih. Kurang banter kira-kira sing banter. Jiro lu ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih. Oh, sing banter dhewe ning nggon bunange nganti saking bantere untune nganti cepot lho, Dok. Nggih, dah. Pripun kabar ibu-ibu, bapak-bapak sehat? Nggih, mugi-mugi rezekine kuwatan nggih. Ben iso nanggap kula maneh. Iya. Bener. Terus napa? Heeh, ndongakne no. Dongakne Heeh. mugi-mugi sehat selalu. Amin. Warga masyarakat Kajang Warga masyarakat Kajen diparingi panjang umur, putra putrine putra putrine soleh lan soleka. soleh loleh. Soleh lan soleka. Soleh lan soleka. Soleh lan soleka. Nggih, lan dipun paringi
Gusti Allah. Berkah saking Gusti Allah. Lancar. Nek pados rejeki. Mugi-mugi rejekine berkah lan barokah sageta kathah wekasanipun kangge lunga dhateng Mekah. Sampeyan iki aku cah cilik lho Pak Dalang. Heeh, ngopo? Sampeyan opo gak iso alon-alon ta? Tak ajari cerdas cepet set. Lho utek kule Piye utekmu? Utekmu ora anu ya? Nggih. Cek gampang loading ya. Nggih. Mugi-mugi diparingi rezeki kathah tur barokah sageta selamat fidini hatal akhira wah kemen mulai tiga sithik kurang ya nggih mugi-mugi berhibur sesarengan. Oke siap. Nembang apa saiki Cahayu? Merahino. Wah Merahino Nggih. enten bawane to niku? Enten. Saged punan. Nggih. Lho, mesti angger melu Pak Kangko tembange mesti beda. Nggih. Mambengi apa mambengi? Pangkuron Rinoso. Pangkurinoso kalih ula tampar. Kalih ula tampar iki genti Merahino. Nggih, mengke lak klentu dibantu Mbak Okfa kalih Mbak Compe nggih. Compe ora compe. Nggih Compe. Compe. Iso compe. Piye sapa? Mbak Compe. Nggih, ampun kuwatir nek sampean ki enek salah sithik, ngono kuwi ora enek wong ngarep nyeneni. Nggih. Jajal kula tak pengen ngertos. Nah, coba. Ya. Hayo rowang Nduk, suaramu ambing ra ngene iki lho. Mau tambani apa awan mau? Mambing iki nyuwara dur sithik wis ilang lho suaramu. Nggih. Isuk mau mimi apa kok suarane mari? Mimi obat. Obat apa? Obat tabit. Obat teko rumah sakit. Oh, berarti sampean mau bar wayangan mau bengi melu Pak Kangkon nang rumah sakit. Untuk cari obat tenggorokan niku nggih. Nggih. Alhamdulillah. Soale saking pingine aku melu Pak Dujo Kangko. Wah. Kanca-kanca tepuk tangan Banduk Kimora. Pengen tampil karo Pak Dujo Kangko dengan suara yang maksimal, ya ta? Nggih, aku tidak mau mengecewakan Bapak Dujo Kangko. Aduh, langger. Aduh. Kowe luar biasa, Nduk. Kowe iki ya lagi kowe lho sinden sing ngelem aku ya lagi kowe. Sinden-sindenku kayak blas ora tau gelem ngelem aku. Ya jigur tenan aku. Nyawang aku wis muak doan nyawang aku. Gayane Mbak Mayang iki kok iso ngene-ngene nyapa? Wah, lagi kowe ngerti ra ngene-ngene apa? Apa? Iki cah gaul. Julukane Mbak Mayang saiki apa? Mayang Tato. Ngerti ra? Nggih. Nggih niku sing juluki wong Ponorogo. Mayang Tato, lengene ditato. Biyen anu Nduk, ditato nggon weteng Nduk. Mayang wi. Yuh, mosok. Heeh. Ditato nggon weteng iki tato cecak. Lah sampean dina apa ndelok? Sik. Aku iki diomongi ngono lho. Diomongi karo bojone Mayang. Bojone Mayang iki kan kancane Pak Kangko. Lha bojoku dhisik ditato cecak ning nggon weteng. Lah bareng meteng kan gedhe wetenge. Cecake dadi boyo. Nggih. Ya, terus. Pinuji mureh. Wah, jan cewetha. Bener Nduk ngono kuwi Nduk. Intonasi kata-kata kudu genah. Syair kudu jelas. Nggih, ngerti to? Syair? Nggih. Ya, mureh. Yo. Beti
bahasmu apik. Karang kang kaya pakang kole bar nguyuh ngono kae ya. Lah iya, Nduk. Aku kok entuk WA to, Nduk. Napa? Tak wacane ya. Nah, iki asli. Sugeng dalu Pak Dalang, nderek udu sampun ngajak Dik Kimora matur sembah nuwun. Lho, sapa ngerti ta? Sing Pak Muklasaan. Lah, betul. Nggih, mau jane sampean arep tak bayar dhewe. Ning gandeng enek Pak Muklasaan iki kok bayaramu biasane 1 juta dadi 2 juta. Alhamdulillah. Ah, gitu. Lek nyawer 2 juta tak kene sampean kabeh. Ya. Nggih. Ya. Tapi ditransfer sesuk ya duwe. Nggih. Ora apa-apa ta? Nggih, boten napa-napa. Tak utang sik ya. Nggih. Hah? Nggih. Nggih. Tapi ojo lali nggih, Pak. Ora. Kok duwite mok pek dhewe. Ora. Gagan. Anu Bu, sing 1 juta Bu. 1 juta paringno. Mengke mawon to didelok wong-wong lho. Wah, ya isen. Iya, engko ya. Nggih, dadah. Guyub rukun tumandang hasengkotku bregot Nduk, ketira. Sampeyan nyuwara bapak-bapak sing ning ngarep lho. Mrenges nganti ngiler ora krasa lho. Nganti ngiler ora krasa. Mergo bocah cak ngono ki sik kelas 4 lagi munggah kelas 4 iki ya. Nggih. Aduh, jan nembang kok ekspresi ini kaya wong nguyuh. Ya. Ya, terus. Temah dadya tata harja Iya. handa yani Enek tekanane lho. Aja meneh kok sih lho, aja meneh kok bapak-bapak ibu-ibu sing padha mirsani jenengan. Wong sing mripate war-weruh guyu lho. Nanang PC kae guyu lho. Matane ora roh lho. Ya. Terus, iya nak. lanjut nggih. Lanjut nggih. Kok ya ora lali lho, tak selani omong kok ya ora lali. Enak. Murah sandang pangan yedi jero kutha desa Tepuk tangan buat Kimora. Iya lah mau ngapalne kapan? lah mangawan Mangawan. iya maksudnya latihane kan dhisik. Oh iya. Heeh. Mangawan dimatengke ya. Nggih. Nggih pentas melu Pak. Cina. Pak Cino piye to? Pak Kangko. Iso Pak Cino iki lho. Lah, aku ngomong Cina. Oh Cino to tak kira kupingku Cino. Cino kok ireng. Aku ora wani ngelone budek aku. Ora aja. Edian, duh, ya sasak mene kok. Alah kemayune. Ini apa ngene? Ape azan to? Ayo, saiki dilanjut ke langgame ya. Nggih, langgame. Heeh. Wes meh sumirat bang ing wetan benehe warna kani wiwit mangkat
Oh, kakake sampean. Layak kok bodine meh padha. Kuwi pomo didekne kaya bongkotan damen. Oh, sinten sing ngawer? Oh, hamba Allah disawer. Hamba Allah, lho goblok. So hamba Tuhan. Cak tuwek goblok. Oh, alah masih nanang. Hamba Allah dipun sawer 200.000 cahayu. Nyono, dicekel sing golek cekel Pak Kangko lali. Nggih. Matur nuwun sik hamba Allah. Matur suwun nggih Bapak. Mugi-mugi rezekine Lancar. Mugi-mugi rezekine lancar. Terus napa? Nyawer kulane nggih. Oh iya. Terus napa nggih? Sehat selalu. Amin amin amin. Dungane cah cilik mandi. Terus apa neh? Terus dungane terus. 200 iki dungane kudu akeh. Watuk terus nih. Ya wes, pokoknya sukses selalu ya. Nggih, sukses selalu. Iya. Terus Hah? terus Kok kaya Sukrasana to iki. Konsentrasi. nggih, mugi-mugi wonge sehat terus. Amin. Nggih, rezekine lancar iso nanggap kula nggih. Amin. Nggih, pas mantu. Oh iya. Pon ngerti lek duwe anak kowe pas mandi. Nggih. Kula lebokne tas nggih. Oh lebokno. Aja dimalingi nggih. Ora. Kak, sak dodokane sak 1.200.000. Duh. Kula lanjut. Gak sah. Ya lanjut kok ya. Nggih. Iki kok ditibane dangdute apa Cahayu? Napa? Apa dangdute? Dangdute Kusuma Wijaya. Oh. Nggih. Kusuma Wijaya. Odo kuwi nganggo musik sing gamelan sithik apa? Apa? Gamelan nggih. Heeh, apa? Heeh. Apa? Ninggal katresnan ya. Nah, matur kalian Pak dosen, Pak Dodo. Oh niku nggih. Nggih. Perasaan ndek iki kendange mboten kuwi nggih. Ora, mambengi adike. Mambengi kok ya apa kowe karo yogane Pak Kangko. Mambengi adike Pak dosen Nggih. enek urusan kampus. Nggih. Nggih, nika sing mambengi Mas Kasih Haryono. Nggih. Niki pas Eko Widodo. Apa? Ganteng di karo adike. Adike. Oh iya. Ayo pancen metu dhisik karo metu keri ki apik sing metu keri kok. Ken adil ya, mangkan aku wis mang tak love to ngene mang. Love. Kuwi, adik saiki tak lem ganteng. Heeh, iya. Oh, wis di love. Oh, alah. Ger, marang kendangan iso nututi kalau suaramu ya, Nak. Pak dosen mengki dipun dawahaken, matur. Pak dosen dipun didawaken Lagu lagu Ninggal Katresnan. Ninggal Katresnan. Musiknya kayak diomongi, jangan lupa musiknya. Jangan lupa musiknya Dwi Jolaras Indonesia. Oh, alah anake untung iki jan. Ya. Monggo
Mas Pomo, terima kasih. hatiku nalika sliraku Hopes sliramu ra krasa aku kudu sambat karo sapa Guritno, terima kasih. tak suwun rinduan Lemon juga kaya penari ular apik ando. Nggih. Saiki jogetmu semakin tertata lho. Nggih. Semakin tertata. Mbiyen ki jogetmu mung megal-megal tok ning ora Lah nggih sampai kono nggih. Heeh. Lah iki sampe kono ya ora apa-apa lho, Nduk. Oke, siap. Siap. Heeh. 1 juta ya. Ayo siap. Tekan. Nggih. Siap. Siap. Mat tekan ayo. Maju sik. Idik. Nah. Siap. Siap. Niku Pak Sing musik. apik lho, gamelane ego gan. Musike. Pianone musike. Nggih. Sing ibot ngerti jenenge ra sampean? Mas Coro jenenge. Oh, coro koyo jenenge kewan. Kewan njenjerokane Coro. Lah iki sing gitar sapa iki? Sing Mas gitar Joko jenenge Joko. Joko. Oke. Kowe Pak Eko ki bar dadi Antareja bar ambles bumi suwi. Bar ilang ora enek jejake nang endi. Nggih. Kita ndek gendaan anyar. Nggih. Aduh, mikol meneh, Nduk. Nang kono ora apa-apa ayo. Ojo lali pawarengmu. Muga mata kembang dan jejak. Aku kang sadya satunggu tak anteni nganti saelekmu. Lungguh sik engko nembang meneh ya, Nok. Nggih. Matur suwun dulu karo Mas Muklasaan dari Jakarta. Matur suwun nggih Pak Muklas. Matur suwun nggih Pak Muklasaan. Nggih. Sampun bayari kula. Sampun bayari kula. Emangnya bayar piro? Wuluh akeh no. Bayar kowe akeh no, Nduk. Wah. Nggih. Nggih. Lah tak tebak ya, mang ngomongi sampean 2 juta kah? Iya. Sampean 1 juta, Pak Muklasaan kuwi 1 juta. Iya, Dadi dadi 2 juta. 2 juta. Pinter kene. oh iya. Lah duit kok ngerti ta, Nduk kowe? Nggih no. Ya, terima kasih sumben meneh. Nggih, sampean meneh nggih. Nggih. Mugi-mugi rezekine lancar. Amin. Terus sehat selalu. Amin. Nanggap kula meneh. Oke, siap. Siap. Oke. Iya nggih, kula tak Tugas iki. lenggah. Duitnya diopeni sing 200 engko. Mau. Itulah tadi penampilan sinden cilik Kimora yang membuat semua penonton sampai geleng-geleng kepala. Di mana anak kelas 4 SD sudah begitu bagus dalam menjalankan peran sebagai seorang sinden. Bagaimana menurut pendapat Anda? Silahkan tuliskan komentar Anda di dalam komentar kami. Tetap dukung terus channel ini dan jangan lupa salam budaya. Berwarna biru, ayo kenalan karo Pak Dalang Kangko ya. Ya disupati musik Mas Joro ya. Kayak apa?